Oke lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel lor. Oke lor, sore kali ini kita akan jalan-jalan sore lor, alias ngabuburit. Yang mana ini bertempat di daerah rawan, daerah 51, yaitu apa? Sukolilo ya, Sukolilo Pati bagian selatan Jawa Tengah. Oke lor, gimana keseruannya, gimana kondisi di sekitar Kabupaten Pati, khususnya Kecamatan Sukolilo. Kita akan simak video. Oke lor, gas. Lanjutnya ya lor ya. Ya aku wis tekan cedeke pasar Sukolilo lor. Terus iki de pertigaan iki de belok kanan iki daerah Sumber Suko lor, sing viral kapan lalu kayak kasus mobil dibakar lor. Iku jane salah paham lor ya. Jadi ini aslinya sing duwe dhewe tapi dikira maling utawa dikira rampok. Jadi emosi to, maling sempat emosi sebelumnya enek pencurian motor lho di desa tersebut. Jadi warga ya malah berprasangka buruk. Jadi enek omongan api ya gak se ekstrim kuwi kejadian. Lur lanjutnya iki wis teko dalan ekstrim lur, dalam ekstrim sing Sukolilo. Apa sini? Iki jenis tikungan Pangin lur. Iki tikungane nyeklek 180 derajat lur. Campur minggu. Nah iki tikungane lur. Nah iki tikungane. Wah, mengerikan lur. Iki wah akeh terus sing gak kuat lur. Momotan berat, truk-truk banyak yang mundur lur. Banyak sekali yang mundur. Soalnya tanjakannya lumayan dhuwur dan nyeklek. Iki wis teko pertigaan Sukolilo lur. Iki rono yang pasar, iki rono yang Prawoto, iki arah Pati lur. Iki lumayan rame lur ya, rame lancar. Usum ngabuburit lur, ngabuburit ya. Nah kene iki pasar Sukolilo lur ya, pasar Sukolilo. Nah, jadi iki lur.
Iki akeh bakul-bakul sing toko takjil yo ready banyak. Lumayan lah rame lho ning yo terus rame ini di daerah Solo iki tok. Antri-antri. Wah, iki arep bagi takjil lho. Ibu-ibu PKK. Yo bro, tenang ya bro, tenang bro. Yore. Ini pom Sukalila lur ya, sing sing mesti antri di toh. Oh kuwi toh. Kidule rekod roket chicken. Rendra. Enak-enak. Oke lur, lanjut meneh lur. Iki aku wes meh teko pertigaan daerah Cengkal Sewu lur. Dadi ini Sukalila mau ya, iku arah yang Pati Kota. Iki pertigaan daerah Cengkal Sewu. Iki biasanya langganan banjir lur. Iki alhamdulillah pas gak banjir. Kene iki nanti adewe golek arah ngiri lur. Iki nek kananku yang Pati Kota, iya toh. Iki yang ngiri. Iki arah Kudus lur. Arah Kudus. Ning yo jatuh yang Kudus lur. Jalannya hancur. Mobile terbengkalai ya. Yo.
你没钱，回头不如孤独无助，困苦在身旁缠绕。你有钱，回头爱你。 Oke lor, iki aku dek daerah Cengkal Sewu arah Kudus lor. Pas iki nek dalan mau lulus Jawa lho. Lulus. Nah, iki kayak dek pantai. Tapi itu pantai lor. Iki banyu banjir. Wah, iki nek awan mau panas pol. Tapi nek sore yo sejuk. Angine semilir. Semribit sore. Cita ra diketok kali. Iki lor, orang enak sing setting lor, orang enak sing ngek. Iki biasanya rame, iki dari Kudus lor. Kudus arah Sukolilo. Jadi jalan anyar lho. Jalan apa namanya? Alternatif. Alternatif. Meratakan kene umumnya kan. Ya udah jam. Batang banyak desti. Lur memang sekilas info dek jalan gini. Tak kira lek nenek settingan sing padha dek posisi Gunung Kelut. Mbak no mek blayer rong motor tak. Paling rong motor tapi wisatane ora rame lur. Blayer tapi saya pindah ke diri jalur. Oke lor, cukup sami nih video sing iso tak gawe lor. Iki ngenteni renek cah settingan belas sampai harpe maghrib. Iki aku arep mangan lor, arep prepare buka puasa. Oke lor, ora lebih video nek kontenku sore iki njaluk saran ya lor ya. Terus nek kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun lur.